iblis lanat. Nalika semanten duka yayasinipun Sang Lurah Bagong. Dupi midhanget pangandikanipun Sang Tapa Begawan Guntur Kaana Pandhita ing pertapan Pujabrata. Nalika semanten wis mubal babaling kanepson ora bisa dipambengi malih. Wekasan melar selain Gusada nalika semanten ical wujuding Sang Lurah Bagong. Sang Lurah Bagong Triwikrama wujud menapa kula piyambak dereng mangertos. Lah kok niki kula mah dadi wujud kaya ngeten iki penemban. Nuwun sewu. Sejatosipun menika kala wau mboten saking daya kekiyatanipun Ki Lurah Bagong. Nanging panjenengan sampun kula sabda dados wujudipun kancil. Wela kersanipun. Namung panjenengan ingkang saged inggih menika ngluwari kadang-kadangipun panjenengan Ki Lurah Nalagaring Sumawana Ki Lurah Petruk Kandhong Bolong. Saking bebandanipun para Sata Kurawa. Wela iblis lanat nyuwun pamit menemban. Kornitane kakiri kiri ora bumi prakampi to satoloma ngamba-amba udan terus sawor gancanging carita nalika semanten amangsuli kelampanipun sangya para panakawan ingkang sami karangket nenggih Sang Lurah Petruk Kandhong Bolong saha Sang Lurah Nalagaring. Datan kantun ugi Sang Resi Mayangkara ya Bambang Senggana ya Raden Anomaning Kendali Sada. Nalika semanten wis kepareng den rangket dening para Sata Kurawa kocap ingkang taksih miber wonten ing Dirgantara. Nenggih Atmaja Wagiling Sang Ki Lurah Semar Badrana ya nenggih Sang Ki Lurah Bagong. Genya ketula-tula katali wis tiba ketibananda. Nalika semanten kendang kaparan condang kuntal kaprabal dawah wonten ing ngempyak wujuding pecrabaan pertapan kagiat kadrawekasan. Sro sesumbar mawalendru bumi konjeng kumaludha kuntur gatuk nalika semanten nenggih Sang Ki Lurah Bagong ingkang dawah wonten ing sakinggiling ngempyak pertapan. Lah ing pertapan pundi punika? Kula piyambak dereng pana. Nalika semanten
dawah sak temah kantha wonten ing Bantala nggih Sangki Lurah Bagong. Kamangka kanthi kawontenan kang wis mbligung babar pisan tanpa nginaken busana. Karanten den lucuti dening para Sata Kurawa dukunanipun. Nalika semanten dadosaken horeg lan dadosaken kagiat wonten sak madyaning pertapan. Eling-eling wonten sawijining brahmana ingkang amedharaken ngelmu wonten sak madyaning pertapan. Nalika semanten dupi midhangetaken suwanten mak guru biak awit Sang Lurah Bagong nyodha wonten ing empyak pertapan dadya kagiat kadurukasan Sang Pinandhita. Sabatu sarining tawang susuh angin ana ngendi papan tununge miyang kalih kanggong peksi meper wong bawana langgeng sinunggi datana warat ora mengkota dhisik Cantrik Kartiradya Crit ngawonten dawuh penembahan kula nyadong dawuh nalika aku kaget merga krungu swara grobyak kaya ana ingkang tumiba ning sak nduwuring empyak pertapan Pujabrata. Lah kok iki dadi ana bulus. Nggih. Bulus mangka menika rak tebih saking kali, tebih saking segara. Wong Paduka Guru kula menika ngedekaken pertapan milih panggonan nggih teng tengah alas. Iya. Katekanten wujude bulus. Tak sawang ambegane isih ana ning kok sajake ora emut Purwadaksina coba Cantrik Kartiradya gugan Cantrik. Yo. Penembahan piye Cantrik kok sajak kaget ana apa niki niku senes busul anu bulus lho dudu bulus nggih niki niku menungsa niki niku wong penembahan lha kok dadi kedarang-darang lelakone Cantrik Kartiradya wonten dawuh marata diage tulung ana wene ana senjata pitulung merga sak mengko dewa paring wangsit sarta wewisik yen ta dina sak mengko pandhita ing pertapan Pujabrata Begawan Guntur kaana kinen peparing pitulungan marang sapa wae teges aku kinen nindakake tapa ngrame mengaten penemban iya marata diagi gawanen gendongen bopongen mlebu nang sakjerone pertapan Pujabrata ngestaken dawuh penembahan. Duh, ana wong kok mangko ora kacokan.
nalika semanten wis binapa mlebet wonten sabeting peceraban inggih Sang Lurah Bagong ingkang datanipun Purwadasena alias pingsan. Nalika semanten inggih Sang Begawan Guntur Kahana pandhita ing pertapan Puja Brata. Nggenya peparing senjata pitulung ngemuti lamban kedah nindaken tapa ngrame. Nalika semanten Sang Lurah Bagong wis den paringi patedhan, wis den paringi unjukan, wis den paringi daharan. Eling-eling ugi nalika semanten Sang Lurah Bagong ingkang kecalan suwal, kecalan kathok. Sak temah nalika semanten den paringi wujudipun jarik dening Sang Begawan Guntur Kahana. Nalika semanten dadi apa sumringah pasemone Sang Lurah Bagong. Puspita metemendakang warni mitering tanah non mitering tanah non sekar warsiki wong Sang Mahayogi sawasnya samabati mungguing pacarabaan tan wani-ani ngali ong weciling sasangga sangking anggane ngarti oh
yen kembang menur ditandur nek inggih sumur aja apa ngirangan wajan HP ku ki kaya hop meneng wis tak ora kena cites wis wis Pak ora kena lirih ketok iki wah nuwun sewu ki lurah pripun menemban meniku suwantening napa kawit kala wau kula asung senjata pitulung dumateng panjenengan lah kok teka kula mireng rengeng gendring krawitan menika. Ngapunten penemban. Niki HP kula e. HP kula muni terus e. Niki ra alarm tak kajut. Nyaket niki kula pun kudu tangi salat terus teng pasar. Lho. Panjenengan menika nuwun sewu. Celana utawi suwal kemawon mboten ngagem teka saged mbeta barang menika. Kula slempitke pangestunipun. Dadi arep suwal kula ilang niki niku sing penting terselamatkan. Mergo niki isine dokumen-dokumen penting. Aten inggih kadosta. Nggih, kadosta. Belanjan dinten niki kula pun pengeluaran napa mawon. Mekaten nggih. Mboten sabasa ta, wong sampeyan niku pun nulungi kalih kula. Kula niku pun jenengan sing nulungi. Kula isa napa niku medal saking margining kacintrakan niku mergi saking paduka Sang Penemban Guntur Kaana. Mekaten ki Lurah Bagong. Nggih, dadi mboten sabasa. Mboten sekeca. Wong panjenengan menika piyayi ingkang sampun misuwur piyayi ingkang sampun kondhang. Alah telek napa? Kondhang-kondhang kula niku nggih kondhang eleke, kondhang kula niku kondhang belinge. Bagong niku jan nggih nuwun sewu, akeh wong sing ngerti kalih kula. Ning wong-wong mesti do mestani. Nek Bagong niku kondhange mergole kemalan, kondhange mergole kementrus menika. Dadi ampun gadhahi panyakra bawa ingkang kados ngaten menemban Guntur Kaana. Mah kula matur nuwun sanget niki kula pun diparingi jamuan potas. Kok potas jamu menika. Jamuan menika daharan patedan panjenengan sampun dahar. Niku sing kula maksud. Sego sak lawuhe sambel bawang sak ingkunge ngoten nika paribasanipun. Inggih Ki Lurah Bagong. Nggih. Kek niki malah kula matur nuwun. Inggih kersanipun. Kula matur nuwun pun diparingi papan. Nah niki mah kula diparingi wah jan iki jarike apik tenan iki. Arep meng polosan ngeten. Kula malah seneng jarik polos werna kuning karang kula dereng gadah penemban. Inggih. Matur nuwun sanget. Lajeng ngersanipun Ki Lurah Bagong kados pundi? Kula pun diparingi napa toya, kula pun diombeni, kula pun dipakani. Lho. Sampun ngantos mekaten pangandikanipun. Ameng sak kulae Pak. Kula mah ra kepenane teng mriku pun kula tak nyuwun pamit. Kula pun ditulungi, pokoke kula pun disehatke nganti kula waras wiris ngeten. Mergane niku wau kula niku jan mboten emot. Lah kok kula teka tiba-tiba menika menapa? Marah-marah. Ujluk-ujluk. Lah kok kula
tiba teng empyak pertapan Pujabrata mriki. Wah, rayam-rayam mripat kula krungu wong ngomongan jebul panjenengan kalih cantrike sampeyan niku. Inggih Ki Lurah, nggih. Kula waniku kriyip-kriyip pas ajeng dibopong. Marem bopong kula kok ming jenggungat-jenggungut. Sajake ora kuat mergo awak kula bobot kula 80 penemban. Iket kula ukuranipun 29. Inggih Ki Lurah kersanipun. Kula ajeng wangsul. Lah kula matur nuwun, kula ajeng neruske laku kula. Lampah menapa? Anu kula ora nggadahi gegayuhan to penemban. Kula niku ajeng bangun desa. Kamangka syarat lek kula kasembatan bangun desa menika kedapun seksani lan kedapun bantu dening para Sata Kurawa. Niku rak kula kinten tangeh kelakone, cepak wurunge merga Kurawa niku wathane sta budine Candala kok arep ngewangi kula. Monggo gegayuhan kula niki iso diomong apik lah. Mekaten nggih. Lah malah niki wau kula kelangan lacak, kelangan nenggo. Gareng kalih Petra niku malah pisah saking kula. Ambok menawi panjenengan pirsa malah kula takokke sisan penemban. Tan samar pamoring sukma Sinukmaya winasya ing kasep wisinimpen telenging kalbu ing Kung bawana langgeng sinunggi datanawrat Ki Lurah Bagong pripun penemban Guntur Kahana kula badhe matur ning panjenengan ampun kaget. Nggih. Menawi badhe kaget nggih kaget sakniki mawon. Alah sampeyan niku nembe mawon srawung karo kula kok wis arep nglucu. Mboten sah, mboten sah. Sampeyan niku piyaine besus kok. Piyaine berwibawa kok arep nglucu barang lah. Nggih, kedah-kedahe kok yo ngombangane. Ha iya to Cantre. Nggih. Pripun? Kula ajeng matur. Nggih. Kula malah ugi badhe nyuwun pirsa. Nggih, bab menapi? Menapa? Menapa kala wau karang kadempel ketekan daya. Nggih. Ketekan daya. Dayaipun mengke riyin kula tak matur. Nggih. Dayaipun Alendra saking negari ing Nirwigaya mekaten. Nggih. Anu Prabu sinten nika wau? Alah Prabu Sangkalarum. Prabu Sangkalarum Nalendra ing Nirwigaya. Kula nuwun sewu sejatosipun piyambakipun menika mboten badhe suwita dhateng ngersanipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging piyambakipun menika serayan saking negari Ngastina ingkang pun utus dening Prabu Duryudana. Kinarya damel sarana ringkipun para Pandhawa mejahi dumateng tiyang sepuh panjenengan nggih pun Ki Lurah Semar Badranaya. Tumuli sakmangke damel karti sampeka. Panjenengan kedah sowan teng negari Ngastina. Tumuli sakmangke damel pawadan Kurawa purun pun boyong teng Karang Kadempel menawi saged ngelangkahi kuandhanipun para Sata Kurawa ning jatosipun menika namung badhe damel sarana pancatan. Kadangipun Sang Ki Lurah Bagong sakmangke pun banjut dening para Sata Kurawa. Sakmangke pun cemplungaken ing pakunjaran negari Ngastina. Ki Lurah Bagong, weh lah iblis lanat. Nalika semanten duka yayasinipi Sang Ki Lurah Bagong. Dupi midhanget pangandikanipun Sang Tapa Begawan Guntur Kahana pandhita ing pertapan Pujabrata. Nalika semanten wis mubal babaling kanepson ora bisa dipambengi malih. Wekasan melar selain Gusada nalika semanten ical wujuding Sang Ki Lurah Bagong. Sang Ki Lurah Bagong Dewikrama wujud menapa kula piyambak dereng mangertos. Desmalane ngrat klek-keteking jagat lancuring bawana iblis lanut. Wo, aku dadi Sangkalarum kowe gawe duka yayasine pi atine Bagong.
Oh, nganti ilang wujudku aku melar semene gedene. Kok gumujeng penemban? Nuwun sewu. Panjenengan menika rekane Tiwi Krama. Nggih, dadi buta niki. Mboten. Lho, dadi napa? Dados wujudipun kancil. Wela wedhus. Kancil. Oh, lah wela kancil. Aku kok mah dadi lagu menapa? Sing kancil anak nakal suka mencuri timun. Mengko timune kruyuk laler. Timune amis-amis. Omah neka-neka lho panjenengan menika. Lah kok niki kula mah dadi wujud kaya ngeten iki penemban. Nuwun sewu. Sejatosipun menika kala wau mboten saking daya kekiyatanipun Ki Lurah Bagong. Nanging panjenengan sampun kula sepda dados wujudipun kancil. Wela kersanipun. Namung panjenengan ingkang saged inggih menika ngluwari kadang-kadangipun panjenengan Ki Lurah Nalagaring Sumawana Ki Lurah Petruk Kandhong Bolong. Saking bebandanipun para Sata Kurawa. Wela iblis lanat nyuwun pamit menemban. Santri anan jawa Ki Lurah Bagong dadi wujude kancil lah kok teko dadi playune ngungkuli marang playune ngangen. Walah. Kula piyambak nggih gumun. Lah kok iso dadi kok duwene kekuatan kaya ngoten. Marata diage aja mung dinengke. Aku lan sira Cantrik Kartiradya tak kira kudu ninggal marang kananing pertapan. Keparengipun kae Ki Lurah Bagong dirumaja lakune dipelapat tindake. Mangga kula dherekaken menemban.
Wanjine wos wanjine wos kakatenjing Mas Lunama sidam saring bawana langgeng Semar Badranaya Nayantaka Belgegeg kugag satole tombel kula wonten dawuh Bu Kulun saksowan kita ning kayuwangan Ngondarandira bawana padha kanthi raharja saksowan kita Semar ya wis maya nggih antuk pangestu saha pangayomanipun Paduka Hyang Pikulun padha wenang sawanipun kang abdipun Semar Badranaya inggih kang abdipun Ismaya kinantenan karaharjan Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Semar Ulun Tampa mboya liwat pangestu ulun wae kebat kita tampane nggih sampun sanget anggen kawula pundi tumuli apa to kang dadi darunane lan ana wigati apa Semar wondene jeneng kita sowan mangarsa ulun dosa napa sing ajeng kula sandhang nek kula lancang matur ngersanipun Hyang Pikulun padha wenang. Merga Paduka menika sampun pirsa lan sampun pana dhateng mobah mosi ing kawontenaning jagat Paduka menika sampun tanggap dhateng menapa ingkang dados legetan manahipun Semar. Pramila kula kinten ming nambah-nambahi dosa, ming nambah-nambahi kaluputane Semar. Nek kula mengke matur napa wontene mengke ugi malah nguyahi segara Bu Kulun. Semar kula wonten dawuh. Wong urip ning alam padang kuwi yen to kepengin ngrasake urip sing minulya sarta urip kang kepenak. Kudu wani sartane kudu gelem nindakake kaluputan luwih dhisik. Sabab mangkene anane bener kuwi merga ana perkara luput. Nggih, kula pun tanggap nek perkara niku. Lah lajeng kula niku wegah luput merga napa? Lupute Semar niku pun akeh. Nek Paduka ngendika nek wong arep uripe bener niku ya kudu nglakoni luput sik. Wis kok kan luput kula niku. Terus kapan sok kapan lek kula arep bener niku. Kula niku nganti judeg. Ya wis mboya usah. Jeneng kita duweni sloga sing kaya mangkono jenyatane lakon mono adile mung dilakoni. Nggih. Wong urip ning alam padang mono yektine isine mung nunggak semi marang apa kang wis ditindakake dening leluhure. Ngaten iya. Cara sakniki estafet ngaten iya mangkono Semar. Nggih. Ron tumurun trah tumerah nggih Bu kula. Iya yektine mangkono. Nggih. Lah mengke riyen malah gladrah niki rembuke mah dadi kok kula kalian Paduka malah embal wacana khotbah niku mboten prayogi. Lah kula ajeng matur wigatose kula sowan. Lah sakniki kula pun tablang manah kula. Kula ora wedi luput, kula ora wedi kleru. Kula ora wegah salah. Tegese kula gelem diluputke, kula gelem diklerokke. Kula gelem, kula manut nek upama kula dianggep luput, kula dianggep salah mboten napa-napa. Diantaripun wong urip ing alam padang menika. Ajeng goleki napa narang goleki. Mergo tenan. Sate sing paling enak dhewe menika ming enggal panas kalian. Nek mriki lho nek sedan menika Arya Yoja. Pak Wawi. Ngarepman. Iku sate sing paling enak niku. Ande piringe kula klethaki.
Iya Semar nggih. Ha sangka mriku kula niku liya ra sebene to. Mula kang saking menika kula niku sakala mangsane ajeng ibaratipun arep mbuh cengkleng ning kok danane ora serep. Dadi kula luwung wangsul mawon mbangane. Ayantang. Pripun? Jeneng kita ulun dangu kok malah mecek. Kepenaken le ngimpi. Angger ngonekke 7 ngeten iki. Mbah. Teng ati rasane tentrem ra karuan. Mongko nek umpama kula gawe omah teng pinggir sawah ngeten iki mongko krungu swara wadyabalanipun Candraka menika tentrem manah wis bendina ora tau tangi. Ngaten. Anak kula niku ndek gegayuhan Bagong niku lho, ndek gegayuhan arep mbangun desa. Kamangka dewa paring dawuh, Jawata paring wisik dhateng anak kula pun Bagong. Nek pengen rancak sartane pengen kaising sambikala lakune Bagong le arep mbangun kayangan utawa mbangun desa. Nek mbangun kayangan niku kula. Ngoten. Iya. Niku kedah pun seranani lan pun bantu dening Kurawa 100 niku ngendikane dewa. Ning lakune anak kula Bagong arep mbangun desa kok ora kasembadan, malah sakmenika sasar susur anak kula loro gareng karo Petruk dirangket. Bagong malah mboten pun mangertosi wonten pundi dunungipun menika dos pundi Pukulun Semar. Wonten dawuh Pukulun. Yektine lelakon iki wis pancen dadi antepe Bagong, merga Bagong duweni niat ingkang luhur sarta duweni gegayuhan ingkang yen to kasembadan sawape bakal nemahi apik tumraping para kawula sakarang kadempel. Ngaten? Iya. Mula kang saka kuwi lelakon iki ingkang bisa ngluwari ya mung Panakawan Bagong, merga ibarate wong nandur. Panakawan Bagong ingkang nandur ya keduga Panakawan Bagong dhewe ingkang bisa ngunduh sartane duweni wewenang ngunduh marang apa kang wis ditandur Semar. Amadare Cakalodeng pranyata sas mitake gumelare dadi jangka sapa wae kang ngrantuk ana pituduh yakti marate kang gesang rahayu yuwana tanes tan mingar keblating widi pekat-pekat anyakat lakune kotra bingung manah kula Pukulun. Kula kedah kados pundi nek pun kaya ngeten carane. Anak kula niku gegayuhane apik lah kok meso. Dianggep luput karo wong-wong sing ora. Seneng karo para Pandhawa. Yektine pancen kabeh mau mung dadi pancatan para Kurawa. Anggone bakal gawe srana ringke para Pandhawa. Semar, kula jeneng kita kuwi pamonge Pandhawa. Wektu iki ulun dawuhi jeneng kita supaya prapta ana ing negara Ngamarta prepekana para Pandhawa merga jeneng kita kuwi pamong aja pati-pati ninggal kewajiban kita Semar.
lurah kados pundi? Gancing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis risang mawe gandrung Koko Prabu nyadong dawuh Yayi Prabu Sangkalaru wonten dawuh malah iki Ponokawan Gareng Petruk Malata sawang Anoman wis kelakon borangket. Menawi mboten saking kula. Tanpa kula cedhis-cedhis niki sengara saged pun cepeng lan saged pun regem dening para sata Kurawa. Yo. Lajeng prayoganipun kados pundi kula kantun nderek kemawon. Pamadurna. Kula. Kula saniki iso miber. Miber ngideri. Jagat ngulandara nglembiri nglembara sampean ki ora kula saniki iso hibur nggih kados pundi munggo menungso menika pun sirnaken kemawon samangke kula aturi ngasta wujuding bedama napa badhe kula paringi kula sukani ngampil Kyai Jundamanik nyirnaken menungsa-menungsa niku Omong apa kowe? Omong apa? Kowe gelo karo aku. Aku omong apik-apik ning bapakmu aku arep suwita arep dandani awakku. Ben aku dadi wong sing luwih apik. Kabeh mau mung gombal. Kabeh mau mung lamis. Arep misuhi aku sak karepmu. Ora ana sing krungu, mergo cangkemmu tutupi. Solasi karo Kurawa. Koko Prabu malah kula nderek kemawon. Menungsa menika badhe pun menapaken. Ora tak pateni. Prata Dyagi Cawisna wujuding bedama iki nglandhep. Ampun sing landhep. Bersanipun sing tumpul mawon. Nek landhep niku langsung tel kres. Malah niku wong-wong niku do mboten ngrasake larane nek sing tumpul niku tek ning ngek. Nek tumpul niku malah sensasine benten. Wah kula malah remen lho Ki Lurah Petruk kali Ki Lurah Nala Gareng. Nun. Oh kula malah seneng. Mergo Anoman niku pun urip teng jagat niku pun mataun-taun ajeng pateni kalih Kurawa malahane. Malah meneri. Ora kangelan mati dhewe mahmun pateni karo wong liya. Kersanipun Cawisna Bedama. Nggih. Mantan Musku Liga Bedama nenggih.
Nalendra Ngastina Sang Prabu Jaka Pitraya Prabu Duryudana arsa den ginaken kinarya mejahi Kilurah Nala Garing Kilurah Petruk Kanrong Bolong Sumawana Sang Bambang Senggana ya Resi Mayangkara kedadak pelajaripun Kancil ingkang banteripun ngungkuli bantering kilat nalika semanten nyaut sangyaning para bebandan Ngastina ical kekedhepaken saking paningaling nata Ngastina Sang Prabu Duryudana nalika semanten para sata Kurawa sak wonten-wontenipun samya den candhak samya den bondo dados tunggal wekasan dumpya nalika semanten mati kowe Loh. Edan, edan. Lah, lah, lah. Wah. Loh, loh. Wah, edan. Wah. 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 Oh, edan. Wah, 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 loh, paitan. Mutar kowe tuan, waduh, iki piye, Bapak Durna panjenengan wonten pundi? Kula teng isar dhewe niki lho, Dik. Kula teng isar bakange Adipati Arya Sengkuni. Ampun ngenten lho, Dik. Mboten. Pripun kaya ora. Sapa kowe mau? Kula Praban. Wah, Durma Gati. Nek dhuwur dhewe mangko iki nyimpling bolongane. Modar wae aksi seti menah lagu ngerut kowe ora. Oh. Wah, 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 edan. Modara. Kancing langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang maweh kandrung wela man wonten dawuh Lurah aku tadi iki awake dhewe tiba-tiba mara-mara ngoten mawon mara-mara tanpa tali wara kok iki awake dhewe luar iki
Mbah mau ngono angin gedhe banget. Wut. Awake dhewe kebur. Aku kebur ngetan, kowe kebur ngulon reng. Heeh. Terus Anoman kuwi kebur melu aku nibani cengelku dias. Aku kok wis suwal saka bondo. Weh. Ana diwawelas, Man. Waduh, jane malah prayogi nek kula ajeng diperjai. Kowe penak-penak wae laku. Anakku isih cilik-cilik, bojoku isih cilik-cilik. Apa? Bojoku isih enom. Anggep ora. Kowe penak-penak wae arep pateni. Lah kersanipun, ayo bali ning areng Kademel wae kok ora. Mumpung slamet iki. Para Pandhawa ya gumulung mangungsir bablasen. Lha kula lending reme ora gal dhuwur pakem Semar Kowo. Sampeyan teng mriki to? Wah, edan. Kok mah teng omah kula niku pripun? Aku ki bingung goleki kowe. Nggih. Lah kula mah bingung goleki sampean. Ki malah golek-golekan to iki. Wis padha bingunge pun deprok mawon kok. Opo? Kula niku madosi sampean. Yo. Wigatine opo? Ajeng ngaturke uninga. Nek sak mangke anak kula Bagong niku ketula-tula kahanane lho Ndara. Aduh. Gonjang kancing langan kelap-kelap katon. Kakang Mas Kartomarma iya Janaka Kartomarma kakangku. Werkudara iya. Wah, dadi iso ambles bumi iso. Marga sangka pambiyantune Prabu Sangkalarumaku iso dadi duweni kadigdayan ambles bumi. Aku njaluk senjata pitulung Werkudara, tulungono aku. Tulungono Kurawa sakadang kae nungsang kuyang numbuk bentus ngudel bingung kanane. Ndara Kartomarma kenging napa? Semar Kurawa tulungono, Janaka Kurawa tulungono. Werkudara Kurawa tulungono Werkudara. Ana apa? Ana kancil ngobrak-abrik negara Ngastina. Wah, edan. Malah piye kae?
Kang Kadi Sudama Gusti sasangka kasongan surya modar kowe saiki edan ana wujude Kanjil kang bangkit tata jalma sinten iku Ger wujudipun Kanjil Bawadurna edan ora meneh wis yaene kok ngentan-entut mati kowe Kurawa ngono kowe entuk-entukane wong jahat ngono kowe entuk-entukane wong salimi entuk-entukane wong dolim karo aku ora diluput apa-apa kok kakangku loro kok dicenges disolasi lambene anggepe ora kowe Kanjile heeh ngapa Werkudara wah itan Semar kula Semar ini yo nggih pripun kuwi Kanjile Kancil wedok niki Ndara iya ngapa iki apa iki kok eneng genthong nang kene genthong urip kowe ngrangket Kurawa dosane apa lupute apa piye gareng Petruk dirangket disolasi lambene bondo tangane sik Bagong to iki heeh suarane nek ya wis ora pangling to Mir iya kok dadi wujudmu kaya ngene Mbuh ketemu pendhita ning tengah alas Begawan sapa mau Guntur Kahana karo cantrik sapa mau mbuh aku wis judeg aku mongko kathokku ilang bejane ngawak kok dinehi jare kandulilah tenan kandulikur sapa pendhitane sapa mbuh mau aku terus pamit bali kok saiki iki sapa niki anu Ndara sing nulungi kalih kula ora kowe iki sapa Bagong wah wujudanmu iso kaya ngono nggih merga niki kula disebda wujude Kancil kalih wong niki Werkudara sapa kowe Begawan Guntur Kahana durung tepung kowe ora basa karo aku ora ya wis adat sabene pun Kakang lan Si Adi kuwi ora tau kok jeneng ngendikan kok basa nggo melu kula Mriki Ngapa? Ora ana wong apa-apa kok. Sapa ora? Sampeyan niku tanane anak kula nembe dedrek kaya ngeten kok maming. Mah nglunga dadi pendhita barang. Anggepe apa? Niki ditulungi nek wis kaya ngeten iki. Kurawa niki dibondo kali anak kula sing wujud Kancil. Bagong, non. Pendhita kae mau aku. Wah, jan trembelena. Merkasake wong gerang ora. Sampeyan ki lho. Pun kula gek dibalekke niki. Rumangsane apa ora? Nek ora tak gawe kene lelakone kowe, rak ya ora bakal kelakon lehmu mbangun desa. Dereng. Ora digawe ngene kowe mbuh kelakon mbuh ora kok. Mangsane apa ndi mbun-bunanmu? Niki. Nah. Pangoten yo yer.
Wah, ngeten nak sae. Matur nuwun jarike. Lho, kene dibalekke. Ah, apa? Kula ora duwe kathah. Gara-gara Kurawa. Dara apa? Pokale Bagong iki lho sawang. Kurawa lah kok dadi dibondo, dadi siji kaya ngene. Mergo cara tulungan aku ya ngger. Wah, ita luarane Kresna. Iya. Sia-sia. Dan wah! Anggepe apa ora? Lho. Ah! Sapa iki ana ratu saka tlatah Sabrang? Ratu negara Nirwigaya. Prabu Sangkalarum, Kresna kowe. Iya. Lah ngopo? Lho. Kancile mondi? Kancile mondi? Kancil ora ana anane Bagong. Lah ya kono rene. Bagong. Bagong. Ngapa? Jarike kon balekke ngono apa piye? Mengko riyen ngenteni tancep kayon terus kula tak wuda. Mang beto. Jarik tretes prada kaya ngene iki ning sewan akeh. Aja kowe jarik iket beskap tong sewan akeh. Nang endi enenge? Teng anu kinase kebaya. Ngae ora. Ngapa kowe? Pengkhianat kowe. Bangsat elek. Ora kok teges aku ki nglencati sing dadi aturku ki ora. Apa? Aku magahe aku sia-sia nganti aku kelangan kathak gelut disawang. Sawangan Bago. Wela. Berkencang baru daya pak. Barang kali cedhe sama sing gawe nangka buasak digapyak kari petane ya pegang jenenge ta Kak. Belon sasmitane kaya ngono kok mboya prayekna. Alah. Rul. Mulane kok ora mangkat bol dadi pawe, dadi nalendra barang. Dadi ratu barang. Piye? Lho kasih kita karo ulun rabasa. Wah, mangkel kok. Gawe lakone mbok ya sing logis-logis wae nggih sinuwun nggih. Nganti gawe wong ketula-tula ilang kathoke barang kok ora. Ana mir embu. Wah, kowe iki bukulun rada. Iya, Kresna iya. Ngene bakal ngene. Ulun bakal dawuh lan jeneng kita nggih. Wah, jeneng kita ki ulun sasmitane lumantar pasumlan kok ya mboya tanggap. Ha pripun? Malah niki sampean pun tumedhak, kula tak nyuwun dawuh. Kok iso sampean paring sasmita kula rembangun desa kok nggunakake serana Kurawa 100 niku lho. Sawangan Bagong sawangan. Napa niki? Anggape sampean wis gawe tatu atine Bagong terus arep sampean sogok dit 100. Enggak semurah itu harga diri gua. Wah, kok sik tak jeneng kita iki kaya mboya. Ngerti marang sasmita. Iki lho. Iki nak dhuwit 100.000 ta, Bagong? Nggih. Dhuwit 100.000 iki sasmita, Kurawa kuwi sasmita, Kurawa 100. Nang apa kajeneng ulun paring dawuh jeneng kita sing tak dadekke dasar ya kuwi para sata Kurawa, merga Kurawa kuwi kondang elek nanging ya ana apike. Tersanipun dhuwit iki ya semono uga.
Duit iki akeh-akeh nggo tumindak sing ora prayoga, duit iki akeh-akeh racak-racake nggo tumindak sing ora bener. Kaya to karaoke ngoten-ngoten niku. Ah, jadi kita dhewe iso ngarani. Nanging duit iki uga ana apike yen to duit iki digunakake kanthi bener lan becik, digunakake kanthi jujur lahir lan batin. Oh, ngoten. Ya. Dadi kawula nyasmitani kan jeneng kita. Jeneng kita arep bangun desa kelakon, waton dibantu karo Kurawa 100. Dudu kak Kurawa ngestinani dudu. Nanging dhuwit 100.000 ki lho Bagong. Oh, wedhus. Ati wis kok ket mau sore wis gayeng banget bintang tamu nganti tekan gara-gara. Kula mung arep dinaiki det to iku. Nggih pun, matur nuwun aspirasine Bu kula. Ya, padha-padha wae. Lha sasmitane kaya ora tanggap-tanggap kira. Iki bakune ngene, pripun? Kurawa kondang elek, Pandhawa kondang apik. Nanging sak elek-eleke Kurawa ana apike, sak apik-apike Pandhawa mesti ana eleke Bagong. Nggih, nggih. Piye Bagong iso nglenjah ora? Iso, anu saged, saged pun gampil iki mengke. Wah, jan. Nanti kelangan kathok barang. Ngono Bagong ngono. Nggih, lajeng wah sing rembug apa wusarane apa? Duit iki iso gawe tentrem nanging duit iki uga iso ndadekke dardah tumrap suwijining negara Bagong. Wis kena wae ulun kondur makayangan. Ora ilang dayane wisan. Anggepe apa? Pripun iki sinuwun? Ha ya wis iki ditampani nggih. Kesimpulane apa Bagong ora? Ayo wis bakune dhuwit ki iso marake tentrem, dhuwit ki ya iso marake congkrah. Bener. Heeh. Dhuwit ora iso disepelekke ning perkara apa-apa sing nganggo dhuwit ora kena dianggap sepele, ora kena dianggap enteng. Ngono to, Pak? Iya. Cekap semanten atur. Sik. Urung-urung ora iki dawuhe saurunge adzan subuh bubar. Anggepe apa? Tegese ngene, Bagong. Pripun? Dhuwit iki rak mujudake nggih. Srana katentreman. Nggih. Dhuwit iso gawe tentrem, dhuwit uga iso gawe rusak ing suwijining negara. Nggih. Jane niki Semar bangun Ngamarta ngoten nggih sae nganggo dhuwit niki alate. Amarga luwih luas jangkauane luwih universal perkara dhuwit ki akeh sing nyekel negara ta sinuwun. Iya nggih. Ning rak ya diwiwiti saka Karang Pradisan Sikik saka Desamu nggih. Mula kula sing bangun desa. Nek ngaten nak wiwiti wingi-wingi ngerti tak golekke proposal jaluk aspirasi ning Bu Dokter kok ora. Arep bangun desa kok dadak ketayalan nganti kelangan kathok. Pun tablang, pun padang to. Wis Kakang. Lelakonmu werna-werna ora. Meng arep entuk kedhit nganti ngrekasake wong pirang-pirang. Oh witekno dewa kok sing gawe lakon kene kok. Sedaya lupute anak kula nyuwun pangapunten nggih sinuwun Kresna. Iya Kakang nganti damel sampeyan oncat saking negari Ndrawati. Nganti digoleki karo Anoman. Nggih, nika. Kula kan lungguh mawon pun saya awake. Kalih ngethuk-ngethuk napa piye. Pun saya mesake kok ora. Iya Kakang, Ndarawarkudara kula nyuwun pangapunten akeh lupute anak kula Bagong niku nggih Ndara. Yo, Semar ora dadi ngopo nggih? Manutupe ngatur kula sak penger kula sak rombongan saking Laladan Sepakung mriki warga masyarakat Sepakung mriki manggiya rahayu wilujeng nering sambikala. Tebih saking Rubeda, Jumbuh kang ginayu sembada kang sinedya. Rahayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandhak apa kang denoyak. Cukup apa sing dibutuhke. Matur sembah nuwun, slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Matur sembah nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu sagung tumuwun Ndara.